Para sederek kang kinasih ing asmanipun Gusti Yesus Kristus, sugeng pinanggih malih ing wekdal kagem nyinaoni piwucal sekolah Sabat. Boten kraos sakmenika kita sampun dugi ing piwucal terakhir, piwucal kaping 13 ingkang ngagem judul Katresnan iku kawujudane Toret. Saderengipun kita lajengaken, monggo kita waos ayat pengetan kita. Ayat pengetan ing wekdal menika dipun pendet saking buku Rum 13 ayatipun 8 mekaten firmanipun Gusti. Kowe aja padha duwe utang apa-apa marang sapa wae. Kajaba mung utang tresna tinresnan. Ya, tresna tinresnan. Awit sing sapa nresnani sapadha-padha iku ateges wis netepi ing angger-anggering Toret. Monggo kita sami ndedonga. Duh Rama kawula kang jumeneng ing swarga langgeng, kawula ngundang kuasanipun Gusti Yesus Kristus supados sesarengan kalih kawula sami. Saengga rikala kawula nyinaoni piwucal menika saged migunani kagem panguripan utawi gesang kawula piyambak-piyambak, kawula saged saling nresnani setunggal lan sakalipun saengga kawula sami saged mujudaken sih rahmatipun Gusti. Sedaya menika kawula aturaken kanthi rendahing manah ngagem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Monggo kita sinaoni piwucal kita ngingingi katresnan. Ya, katresnan iku kawujudaning Toret. Bapak Ibu lan para sederek sedaya, inti saking Toret ingkang dipun serat kalih Gusti Allah piyambak nggih menika katresnan. Nah, katresnan niki gampang kita ucapaken, nanging angel kita uripaken, kita wujudaken. Soalipun nek ngingingi tresna menika, nggih tresna menika biasanipun kita tresna ing sing gampang menika tresnani awake dhewe. Nek nresnani tiyang sanes niku rada mikir. Tawi natos kita sinau utawi belajar nggih, belajar pelajaran dan sekolah menika pelajaran matematika. Biasane nek pelajari nyinaoni ping-pingan, bagi-bagi, tambah, kurang menika niku biasane piwucal utawi pelajaran ing matematika. Tapi nek ning panguripan nek nyinaoni ping-pingan niku nggih gampang. Iki ping iki pira-pira ngoten nggih. Utawi tambah-tambah niku seneng. Tapi nek kita nyinaoni bagi-bagi ing panguripan menika rada mikir. Oh, nengku untunge pira ya iki, untunge pira kalek ngeping-ngeping nih. Tapi nek bagi-bagi napa maneh bagi dumateng para sederek kita menika ingkang butuhaken niku sing rada angel. Padahal piwucal kita menika nggih, piwucal kita menika ing wekdal menika piwucal sekolah Sabat menika wujudane katresnan niku, wujudane saking Toret menika nggih menika katresnan. Nah, katresnan menika dipun bagi kalih bagian ing hukum Taurat menika utawi Toret, setunggal ngantos sekawan menika
katresnan dumateng Gusti Allah lan hukum utawi Toret ingkang kaping gangsal ngantos kaping 10 menika ingkang ngajaraken supados nresnani tiyang sanes, termasuk para sederek, nggih para sederek ing keluarga, para sederek ing gereja lan sinten kemawon ingkang mbutuhaken. Niki sing napa rada angel. Nggih, angel dipun uripaken. Nek sih rahmatipun mboten, nek katresnan dumateng Gusti Allah menika kan urusan piyambak-piyambak utawi urusan pribadi hubunganipun kalih Gusti Allah. Tapi nek hukum kaping gangsal ngantos 10 menika nggih menika langsung ingkang kedadian ing gesang kita piyambak-piyambak. Lah dados menapa kinten-kinten ingkang perlu nggih ingkang perlu kita uripaken utawi kita gesangaken ing panguripan kita menika. Nggih menika nresnani tiyang ingkang wonten saubenging kita. Bapak Ibu lan para sederek sedaya, menawi kita waos piwucal kita menika dipun sebataken katresnan nggih menika bagian ingkang boten saged dipun pisahaken kalih Toret. Kalih Toret. Kados ingkang dipun serat ing ayat pengetan kita kala wau. Ya. Nek kita nguripaken tresna trinesnan, nggih, tinresnan, inggih rada angel niku ngucapane nggih. Napa malih nguripaken nggih. Tresna tinresnan. Artinipun menika saling mengasihi. Niki rada angel niki. Nggih, rada angel. Soalipun nek nresnani awake dhewe gampang. Tapi nek nresnani tiyang sanes niku rada mikir kados kala wau. Nek enten pembagian ingkang bagiane kagem awake dhewe niku gampang. Tapi nek bagi kagem tiyang sanes niku biasane mikir, oh piro ya piye ngoten. Nah, padahal Gusti Allah menika nyerat Toret menika kalih jarinipun utawi tanganipun piyambak menika niku mbuktekaken bilih Gusti Allah niku pancen sanget nresnani dumateng manungsa sedaya. Lah nek kita sejatosipun Toret menika Toret ingkang saged ngatur keamanan, kenyamanan lan kelanggengan ing gesang manungsa sedaya. Jatosipun nek kita sedaya menika nyadari lan saged nguripaken sedasa hukum utawi Toret menika kita aman lan sentosa. Nanging masalahipun kan kita mboten sedaya saged nguripaken menika. Nah, nyinyi tresna menika, tresna kautawi katresnan menika biasane saged bukan biasane kedahipun saged dipun lakokaken ing keluargane piyambak-piyambak, ing panggenan kita nyambut damel, ing gereja lan ing pundi kemawon. Lan menika nek saged dipun uripaken katresnan menika, donya menika badhe aman. Nggih. Baik niku ten keluarga, baik niku ing tempat pedamelan lan ing pundi kemawon. Nek niki dipun
nek niki dipun uripaken, dipun lakokaken kalih tiyang sedaya menika aman. Menawi kita badhe waos malih piwucal kita nek kula badhe kula waosaken ing piwucal dinten Selasa mekaten. Toret lan kasih karunia iku ora berlawanan utawi ora bertentangan siji lan sanesipun. Dados menika sejatosipun menika inggih menika sedaya wujudipun sih rahmatipun Gusti dumateng manungsa. Nanging kadang kita nggadahi pemikiran ingkang benten. Toret menika inggih menika angger-angger utawi larangan-larangan lan sih rahmatipun Gusti menika inggih menika keleluasaan. Jatosipun menika boten saged dipun bedakaken kedah sesarengan melampah. Soalipun sih rahmatipun Gusti menika nggih menika boten izin kagem nglakokaken dosa. Nanging niku wujud sih rahmatipun Gusti supados manungsa menika tetep selamat. Lah menika dipun wujudaken ing Toret. Kados peraturan-peraturan ingkang wonten ing panguripan kita ing gesang kita menika sedatosipun boten kagem nglarang utawi ngekang tiyang, nanging menika kagem ngarahaken supados panguripan manungsa menika saged aman lan damai. Soalipun nek boten enten Toret, boten enten peraturan, menika katresnan menika boten saged dipun wujudaken. Soalipun tiyang badhe sapenake dhewe, ora badhe nresnani, nanging malah saling memusuhi. Nah niki enten piwucal ingkang penting nggih, ingkang penting kedah kita pratekaken. Sing paling utama nggih, sing paling utama ing Toret menika nggih menika tresna lan tresna tinresnan. Nggih, tresna tinresnan. Niki saged kita waos ing piwucal dinten Kemis. Kula waosaken bahasa Indonesianipun rumiyin, nanging mengke kita terjemahaken nggih. Mekaten. Jika kasih adalah penggenapan hukum, maka seseorang tidak dapat memelihara hukum Allah. Dalam arti penuh hanya dengan menahan diri untuk tidak melakukan hal-hal yang salah. Hukum kasih itu sendiri diungkapkan dalam seluruh kitab suci. Tidak hanya memerintahkan kita untuk menahan diri dari melakukan kejahatan, tetapi hukum mendorong kita untuk melakukan tindakan yang menyatakan kasih Allah kepada orang lain. Tidak hanya untuk sesama anggota gereja, tetapi juga kepada dunia pada umumnya yang sangat membutuhkan saksi Kristen sejati. Dados menawi kita ringkesaken Bapak Ibu lan para sedherek sedaya, hukum menika, kegenapanipun hukum menika boten namung boten nglakokaken perkara-perkara sing dilarang. Nanging niku sing luwih penting kala wau. Hukum menika ndorong kita supados nglakokaken tindakan-tindakan ingkang nyatakaken sih rahmatipun Gusti Allah dumateng tiyang sanes. Lah tiyang sanes menika boten namung anggota gereja, boten namung anggota keluarga, tapi sedaya tiyang ingkang mbutuhaken pitulungan kita. Nika ingkang paling perlu. Ingkang kita perlu
uripaken, kita kita lakokaken ing gesang kita piyambak-piyambak. Dados menawi kita ringkesaken nggih, menawi kita ringkesaken piwucal kita menika nggih menika katresnan nggih menika kegenapanipun hukum Taurat menika dipun lakokaken, dipun wujudaken nggih menika Gusti Yesus ingkang dados juru wilujeng kita sedaya menawi niki ngengingi keselamatan. Tapi menawi ngengingi gesang kita utawi kagesangan kita menika kita kedah asih dumateng sedaya kemawon termasuk anggota gereja, anggota keluarga lan sinten kemawon ingkang butuhaken pitulungan kita. Pitulungan menika boten namung duit, nanging saged pemikiran, saged pitedah, saged nggih menika petunjuk-petunjuk ingkang perlu dumateng para sederek kita sedaya. Nah, niki piwucal ingkang paling perlu. Nggih menika kita kedah wujudaken sih rahmat ipun Gusti menika ing gesang kita menawi kita saged maringi pitulungan dumateng para sederek kita. Mugi Gusti tansah berkahi kita sami. Monggo kita sami-sami ndedonga. Sepindah malih kawula ngaturaken gunging pangaksami dumateng Paduka, Duh Gusti bilih kawula sedaya sampun nyinaoni piwucal menika. Kawula sepindah malih ngundang kuasanipun Gusti Allah supados piwucal ing wekdal menika saged kawula lakokaken ing gesang kawula piyambak-piyambak. Tentunipun nggih menika kuasanipun Gusti ingkang ndorong kawula sami. Gusti sedaya menika kawula aturaken kanthi ing manah ngagem asmanipun Gusti Yesus Kristus ingkang dados juru wilujeng kawula ingkang sejatos. Amin. Mekaten para sedherek sedaya sugeng pinanggih malih ing wekdal saklajengipun. Matur nuwun.